Guluak kemrisik garing-garing piye matuke tak kompres ae. Cacing krem iki arep nyandi awan-awan. Tak totne ae. Banter men bocah nek mlaku. Lah wong wis jam 4 tok panggah panas ae. Kan lagi garing piye ngene iki. Tukku ngetut ning ampek lo empoh. Iki lho maksudku. Jani sawanyo aske. Kelakuane gomblo. Kowe telat. Lah kowe iki nyapa dadarene barang iki lho. Aku lho ngetutne kowe ket kono mau. Tibake malah slulup. Piye lho, Lot? Lah dina iki mau iki dinggo poso belas ora mendukung lho, panase jentar. Ngene iki aku ya isin bloh kekancan karo kowe. Wis tolot, rasa gremeng ae. Engko malah aku emosi lho, malah medhot lho aku engko. Bloh. Mbok aja kaya ngono. Anyes ora, Mbloh? Sumpah anyes, Lot. Ora krasa, Lot. Masa, Mbloh? Aku ora percaya. Wis ndang kene. Tak anyes ya, Mbloh. Kandhani ya. Aku iki kapan to, Lot? Ngapusi kowe iki? Suwun ya, Mbloh. Kowe wis ngringanke beban kurang jam. Kandhani ya. Seger ta?